Nah. Kalian Mas? Mas Erik. Siapa Mas? Mas Erik. Alah kene apane kok Jen? Paham, Mas sih. Erik kalian Mbak Vivin. Mas Erik kalian Mbak Vivin. Kasare aja izin aku. Ngapunten Mas Bambang Yo alah, aku dijak kene pisan iki ya kok ndak iso muni aku. Nggih, matur nuwun. Oke, pastinya doa terbaik untuk Mbak Vivin kalian Mas Erik kalian Mbak Vivin. Nggih. Semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah. Cepat diberikan momongan ingkang soleh lan soleha. Amin ya Allah. Diparingi rezeki turah berkah babrak. Amin ya Allah. Melimpah. Amin. Nggih munggah nih. Mekah Madinah. Amin. Tumbas sawah kata Kalian omah lan sapi pernah. Pernah